Rene tuh, untane Rene. Oh, peh. Angel. Ayo. Ayo. Kindi iki peh Kowe iki goblok banget. Angel, peh. Yo. Oh, ketemu kan sudah nang kono. Ngawur. Assalamualaikum, Awe. Salam. Hei, kowe dingin nyedak-nyedakne aku mati tuh kowe. Sopo? Wau dari wis seneng kowe lek Mbak Ina Rondo. Temen. Kowe peneng ndi? Sik to Pak Wo, tak ngomong sik yo. Ndang karo ketone. Pro luputku aku yo ndok. Pura yo ndok. Kok pira-pira luput? Apa sih luput? Aku Arep gendat to. mau kan ditelepon simbok Jawa kampung. Simbok kampung Blitar. Simbokmu Blitar. Kayak Jare mau Bali. pindah-pindah mah gua. Lek wong ngomong aja diengel kuwi. Ngomong aja disereka lek tentang piye. Terus ditelepon, jarene aku ning kono ki kon balik ngono lho. Demi apa kon balik? Wis dirabekne aku karo kono mbokku. Kayak wong wedok ndi kapesan. Lah, Oh, udah. Terus. Intine kowe saiki arep nyapa? saiki aku arep balik, arep mudik. Badhe sangu apa ro? Tas nemen. Lah ya wis. Sik to ngene lho. Denane iki enek kancaku. Lunga sedina marono balik neh. Kowe kok jojo ngono. Wis apa iki? Lah awakmu loro iki. Kok melo-melo iku. Ini lu tersesat toh. Lho iki aku sak dinteni pesawat iki yo ancen. Tenanan balik rene kapan? Sok bodoh. Balik rene aku. Lah kancane sapa lho nek kowe? Nek gembro dan nek Enggak, ya aku tega nih kali. Rep bisa no. Lah ngono mantep Bisa nih. Wes, aku tak bedah dinteni. Kutenan toh. Tenang itu aku wis kadung dibontrokne karo Iya toh Pak Wo. Iki petugasmu kok nganu iki. Lah iya Kuwi petugas ora temu gaji lah rumah kan. Iya. ya tak gaji mendino mangan ning omah ya ada ada mangane yo balik to wong. bontrokne Mbak Ina sebenarnya sak mampu. Kuwi mau. Heeh. Walah. Umi wis. Iki to, Wo? Mbak Ina. Aku tak Iki balik. ya wis lek ono ya hati-hati ya lek anu kirim-kirim surat apa kirim kabar ya Yo aku Mbok, ngono ya. iki ra iso kayak apa-apa yo kayak Tep. step tok. Aku ninggalin aku tenan Tep. Aku ninggal dulu kok. Tep hati-hati Tep yo. Hati-hati yo. kok disangkutan ora Hati Tep yo. Aku kok disangkutan ora jauh nih yo Jaluk sangu Pak Wo. sanggup ora sangu yo ora apa-apa. Jaluk sangu Pak Wo. sak sangone endi Aku mesti mau disangoni Mbak Ina tapi mek 2000. Alah ya wes benes Salam. ya salaman sik to karo angel lho kleru ya wes hati-hati Itu wae. Kor Tep tunggu. Ki numpak opo ki karek kok. Ati tak terne kok wediku koyo ndek nang koyo awakmu kuwi terne ada terus balik Aku arep nganu sik aku. Arep sarapan sik. Sarapan iki. Lho bojone Pak Wo to. Pak Rono. Panggarono Apa ora duwe nganu liya ngono. Mbok iki ora tau ngedang. alam mbok mboke ora tau masak Mbak mboke gurung golek kayu. lah iya dekane aku roh aku dene biayane salon ngomong koyo ngono kae Yo lowe Pak Wo, tak njaluk sarapan Mbak Ina sik aku ya. ngel ada bro iki terus aku piye iki Wes kono ae gaple yo. lah ya aku balik pisan aku yo urung sarapan aku ya wis sarapan balik pisan lah aku lah wes tarono ani Subuh-subuh teko kene iki le nyampo. Subuh-subuh aku kok kene. Aku mau jam 3 iki tangi, ra iso turune. Didolan rene to terusane. Walah. Kok ditembok? Iki pisan teken iki satu. Aku mau. Kok kali? Subuh-subuh kok kali? Ora mbek tere to? Gelem. Pas. Iya to. Nek balik-balik dhewe. Men, terno mboke neng ono ya. Motor-motor nyampe wis gendok kon ape lu. Wis mau wis ngenget. Aku sarapan yo. Seng-seng bedhek. Saya bedek iki apa? Lek mu gesah iki lho.
dirungokne wong ra pantes ngono ki anake kan mangan pring. Enak, tenan, jadi sareng guys. Usah-usah gede. Mbokmu iki piye aja. Aku wis gak iso mikir. Kuwi kok nang ndi? Neng Pasar. kayangan. Neng modern kayak pasar. Pasar. Beli apa? Terus berat. Aku tak nganu jerone kebo. Piye to mbokmu iki lho? Alah terno lah aku aras-aras ngono keren. Kembali mau tinggal. Tere gebrok aku arep ngopeni kebo. Kembali apa sono Pak Pedah. Boncengan. Tak gonceng. Ora iso mau aku. Ya yo saiki. Tiga tekan. Lho, iki gak jiko tekan njaba tak tuntun nih. Kok ngene digowo nyapu itu nih tak tuntun. Kok golek tekan kayu-kayu opo ngono kene. Aku mbek gonceng, Mbak. Ayo tak gonceng. Aku ra iso numpak pedal lho. Aku iso numpak. Aku tuh disuruh lek numpak ae. Kowe iso apa ora? Iso. Iso. Tenan. Iso apa ora wong tuwa iki aku numpak tenan. Yo. Numpak madhep pengarep yo, aja madhep pemburi yo. Mas Budi mesti ngene tuntutan. Tenan apa lagi? Wes, Iso ora? iso. Iso. Payu. Ayo, payu. Bulan ini sama juga enggak. Sadar sih cepot. Ini cangking ngene. Dulu. Suruh gue, Pra. Dilemeng bantal lo, Pra. Gue gunen. Ora. Arep pados apa? Iki lho, Lek. Anu, golek apa, Mbak? Aku pengen dolanan HP. Pengen HP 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 sing luaran. luaran dhewe. Ada lho kok ora. Ya lek sing luaran dhewe niki. Niki luaran dhewe niki. Iki kok gak utuh neng ndi rowaane. Dicokot tikus. Piye to? Mbak jenengan pripun to? Iki rada anu, Tre. Iki rada jaluk nom neh lho, Lek. Iki, Lek. Iki lek sing larang dhewe enek, warnane kuning karo putih. Kamu neng ndi lek? Wah. Kok ndek duit to? Ayamen. Iki lho. Iki nek iki setunggale regane 14 juta. Yes, piro-piro. Wah, mbek tuku, Mbah. Yo. Ketuku gua. Iki kartu apa kuwi? BPJS. Mas iki tenanan lho bayaran. Nambung aku ya ora ngerti kok, Lek. Iki baca mino ae. Wah, lho kartu apa ae? Lek sing ndi ku, Lek? Sing kena, Lek. Iki ngene yo kartune. Lah iki tagihan listrik, Mbak. Iki KTP. Di to, Mbak. Jeng sing aku tuh, Mbak. Iki passwordnya pinten? Piro password-e? Passwordnya apa? Gobloke Mbak Cami. Geseken minggu tadi. Wis pokoke gesek nolek lah, metu Wis gede. loro iki tak gawane bali. Loro sitok sapa? Anakku. Aku wae, Mbah. Kamu. Iya. Kamu akeh to? Ono. Aku sitok. Kita gak tuku pisan. Iki iya wis tak gawane pisan. Ora apa. Oh, sugih iki, Pak. Wis tak delok sik yo enek duwe apa gak? Ae kok apik apa? Wis kuwi wis akeh kuwi. Kok iso HP-an tuku HP. Pilih, enek. Enek duwe Piro? cukup bikin bayar. Duitmu akeh men. Sama nepu songko. Wow, pinter. Aku mbiyen rong lair wis dolanan HP. Ayo njero weteng dolan HP turun Ya mae. sini iki kartune nggih. Kartune Mbak. Wis akeh duite to, Mbah. Kondi lho kan iki, Nduk.
Masa langsung tak nggih kartu ini Suan ade nggih. Oh nggih, nggih. Aku balik. Bro, balik bro. Ada apa duit kok? Gak enak kresek-kresek. Gak enak rasakan tak, Mbak. Gimbal. Saya pun gitu. Seperti enak. Bro, aku aja mau tinggal. Semuanya apa? Apa ini? Apa ini? Saya untuk kumo HP. Apa ini lo? Bulanan HP. Apa iki paling? Oh, yuk. Bening. Urat ya. Bening. Nah, kena bau berat. Oh. Duitmu kok. Kapan foto? Foto. Buatmu HP-nya anyar. Iki lho. Satu buat kamu, satu buat aku, satu buat Mbok. Iya. Kok eno kok nih? Kayak duit entine. Ais, mbok mari atur warisan. Foto. Ayo, foto ya. Wis. Duit entine. Kayak Tak ngira kebo iki mesti ngetol kebo iki. Set adangane sik. Betul kebon lho, Mbok. Ah, Betul kebon iki. lah aku ora ngerti kebon, neng kebon. Tanggane bakul, aku bakal kebon sapa aku ya. Loh. Sebentar aku tuh habis.